Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wal baiti ajma'in ikhwani al-anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabat wa tabi'in wal ulama wal musannifin wa jamil malaikat muqarrabin Ustaz Sayyidina Maulana Syekh Abdul Qadir Jilani Sayyidina Maulana Syekh Abbas Ahmad bin Ahmad At-Tijani Awliyati Sa'ahid Radhi Jawab wa Ruhim wa Usulihim Assalamualaikum Ahmad Bahnuriyah Ahmad Syakir Khalil Muhammad Zabidawi Sanul Hadar Damakan Hajan Barangga Kusuma Mu'idul Berontak Kusuma Mu'idul Mizan Badar Wa'aliyah Wa Abdullah Salam Jajati Buri Ma'usulihim Abaina wa matina jadatina Syekhina Syekhi wa Syekhina Khususan Musannifi Hadal Kitab Lahumul Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir Ihdinas siratal mustaqim alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqana siril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wa qala al-mu'allif rahimallah nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Ngajengake pengaosan wingi tesih bab nerangake panase dina kiamat. Iki dipun jelasaken wonten yaumul hasyr ning gone dina dikumpulno kabeh manungsa dari Nabi Adam sampai akhir zaman ning gone siji tempat iki jenenge disebut padang mahsyar sing panase boten kantenan soalé srengenge diparekno cuma sekilan ya. Panase kados napa niku wong niki saniki panase kok srengenge dhuwure ngono nak tengah rino kalau ning pelataran panase ngoten wae. Dan itu dicerakno cuma jarak sekilan. Akhirnya nggih kemringet, sungu panas sampai keringete ana sing sak kemiren, ana keringete sing kelompok sak dengkul, sak weteng, sak dodo, sak cangkem, bahkan sing kelep karo keringete dhewe. Iku teng padang mahsyar. Lah wonten keadaan ngoten niku wonten panase ngoten nggih ana 7 golongan sing diparingi aup-aupan saking ares perlindungan saking arse Gusti Allah. Ola dawuh sinten Rasulullah alaihi salam sab'atun utawi ana wong 7 yudillu kang ngaut-ngaupi hum ing sab'ah Allahu sinten Allah fi dzillil arsy ing dalem naungane ares
yauma ing dalem dina la dilla kang ora ana payung aup-aupan iku maujud illa dillu kejaba aup-aupane Gusti Allah ning tengah-tengah padang masar sing panas sumuk banjir keringet ana 7 golongan sing diwenehi aup-aupan saking Allah. Lalu mungkin jenengan kita awake dhewe diangen-angen iki aku masuk endi ya 7 golongan iki. Nah ana siji sing kriteria ya alhamdulillah. Nah ora ana kabeh nggih ora entuk aup-aupan. Ya nanti berusaha kan kita sewonten wektale nggih. Jadi tikete kanggo numbas payunge Gusti Allah arsy mau 7 amal nggih. Ada 7 macam. Pertama, terus hadis imamun adilun. Siji rupane imam adilun kang adil. Imam teng mriki artine pimpinan. Nah, pimpinan sak kelas RT nggih Pak RT. Pimpinan sak desa petinggi, sak kabupaten bupati, sak teruse, bahkan pimpinan keluarga. Tiang jaler nih, pimpinan keluarga, tiang jaler, mimpin bojone anak-anake. Nah iki kudu nak kok adil, benjing ora gelem adil artine lurus ya, seimbang. Ya adil itu nggih, paman ana kelasnya petinggi ana bantuan nggih. Anji sesuai kriteriane sing dibantu sapa sing mesti ora diweno dulure. Ana bantuan iki sing bolo-bolone dulure diwe iku gak adil jenenge. Adil ya sesuai nek wong miskin wis kabeh. Bupati napa nggih ngoten niku. Bahkan ketua rumah tangga bahkan awak kita piyambak nggih termasuk imam nggih. Kita iki imam kanggo badan kita piyambak kudu adil. Mimpin tangan, mimpin sikil, mimpin mripat kita, anggota kita kudu adil. Ampun mbebano sesuatu sing ora mestine. Artine nggih nglampahi taat dhateng Allah ya. Nomor kali wasabun lan cah nom nasya'a kang tumbuh sapa sabun fi ibadatillah ing dalem ibadah maring Allah. Kelompok sing nomor loro sing angsal payunge Gusti Allah benjing teng padang mahsyar niku nek ana cah nom tapi sregep ibadah. Nah niki istimewa nggih. Cah nom iku kan kesempatan napa nglakoni maksiat kan lebih wong dene nyekel apa tenagane jek kuat, kesempatane niku tetapi nek ana cah nom justru dinggo umure dinggo ibadah ya. Nah wong tua ibadah no nggih apik tapi nek mboten istimewa. Cah nom cara nepsune sih kuat, cara setan nggih bisikane anak jenom mau poya-poya ngono tua tobat. Tetapi ini juga tamat sanawi langsung regep nang gone masjid salat waktu jamaah masjid 5 waktu gambarane bocahan pondok nggih. Ini kan didogo jamaah ngaji digojak ngaji. Liyane do main game dekne ngaji. Liyane do nongkrong-nongkrong dekne maca wirid. Liyane do dangdutan dekne ataman Quran. Niki gak gelem niku.
ana cah nom ngoten niku sampeyan angsal tiket payung saking Allah. Dan jenengan wis kliwat iki nggih mboten nah niki nggih. Nak imam mau nggih mboten nggih. Dadi imam apa jenengan? Imam awake dhewe nggih. Nak cah nom wis kelantur, kula wis kelantur iki. Nomor 3 cobi wa rajulani lan wong loro takhabba kang saling demen sapa rajulan billah ing dalem Allah. Kelompok telu ana 2 orang sing saling mencintai. Alasan mencintai itu karena Allah. Nang ngoten nggih. Kita gadah besti ya nggih. Tapi besti niki ora perkara dikai hadiah, dikai duit mboten. Iki besti ini perkara karena Allah nggih. Jadi wong loro iku saling mengingatkan to nggih. Iki ayo iki wis jam 4, ndak ayo ngaji yasinan. Nah niku diampiri ya, diajak ngaji. Ayo yuk ngaji yuk. Tandani. Ono kancane ora kudungan dielingno. Ya iki ora kudungan pilih wong. Metu-metu kudungan nah niku. Jadi perkara ngelane iku cinta karo wong iku mang. Dijak ngaji, ayo selawatan. Niku nek ana tiyang ngoten niku dene bertemu ke karena Allah, berpisah karena Allah. Niku benjing angsal payung saking Allah. Encone lagi gibah, aja ngrasani. Kalau dzikir wae niku niki saged jenengan nggih. Jadi saged jenengan saling membantu karena Allah. Ya kados yasinan ngoten niki ya nggih. Ngiling-ngiling nah nggih. Niki kan bertemu karena demen niate krana Allah ngaji, niate krana maca Quran, maca ya Yasin. Dan iki nggih saged iki kita masuk niki nggih. Nomor sekawan wa rajulun lan wong lanang olabat kang ngajak ing rajul imro'atun sapa wong wadon dat tujamalin kang duweni kecantikan faqala mongko ngucap sapa rajul inni sak temene ingsun akhafu iku wedi sapa ingsun Allah ing Allah Rabbul alamin kang mengirani alam kabeh. Kelompok papat sing angsal payung saking Allah benjing wonten yaumul mahsyar dina sing panas niku nek ana wong lanang dijak wong wedok sing wayu malah moh aku wedi karo Allah. Saya hotel tak booking no kok. Tetapi di WA nggih, di acara basa-basa sing kenapa ta nggih? Kok ana wong lanang ngoten niku nolak dijak selingkuh karo wong wadon, dene benjang angsal tiket payung saking Allah. Nomor sekawan, nomor gangsal warajulun lan wong lanang. Ki wong itu barang nggih. Dakaro kang dzikir sapa rajul Allah ing Allah Ta'ala hale luhur sinten Allah kholian hale nyepi pafadot monggo mili ainahu apa loh mripat lorone rajul minad dam'i nyatane loh air mata dene kok nangis metu luwe min khasyatillahi saking arahe wedi Allah. Kelompok 5 sing asal payung saking Allah niku dina sing panas
Padang masar ana wong zikir, nggih, zikiran nyepi tengah wengi jam 3 tangi, liyane do ngorok ndekne tangi zikir astagfirullah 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 sampai nangis metu luh mripate. Lho gini kok nangis? Gak di duwe apa piye? Ora perkara wedi saka Allah. Piye Gusti nak dosaku akeh banget. Naranjengan ngapura aku wedane neraka. Astagfirullah, astagfirullah ya Allah, ampuni dosaku. Sampai nangis metu luhe. Nah niki saged iki jenengan nggih, masuk maksude. Nah imam kan jenengan belum jadi imam, nggih. Nak cah nom wis kelantur. Niki iso masuk nggih jenengan. Kan ora kudu nom, ora kudu dadi pimpinan soalnya nggih. Nomor 6 nggih, warajulun lan wong lanang tasaddaqa kang sedekah sapa rajul biyaminihi kelawan tangan tengene rajul fa'afa monggo delikake sapa rajul ha ing sedekah ansamalihi saking tangan kiwane rajul. Maksudnya ku sedekah sirri nggih. Tetangane aweh tangan tengene aweh tangan kiwane gak roh. Maksudnya nggih sedekah sirri, sedekah sing rahasi. Ora nak sedekah diupload, dipoto, niku mboten, niku ora niki nggih. Niki sedekah sirri nggih. Bengi-bengi jenengan gawa beras 5 kilo, dalah ning gone ngarep lawange Borondo. Kan sing roh ya ora dipoto, ora selfie. Ana sing ngoten iki. Sing rada-rada tau to ora. Sing rada-rada niku nak esuk-esuk lu buka lawang lu, ana beras iki berarti sapa? Nah niku sedekah sirri, ora sambut takok-takokno. Ayo wonge kepengin ndelik. Aboto tok nggih. Ya ana tahun pisan iki. Ya wis angel nggih, jarang nggih. Mbono. Padahal iku sampeyan iku do panas kabeh, dene entuk payung saka Gusti Allah. Liyane do sumu, dene entuk leha-leha nggih. Leha-leha iso silir-silir nggih. Ya kudu urung sugih rek. Bagi dosa iki do mikir awake dhewe piye. Ya sedekah ya asline nggak kudu duwe turahan. Duwe turahan wis. Ya ora kudu akeh nak sithik sedekahno mboten napa-napa wae. Tapi nak sedekah iki panci amale wong sugih nggih. Wong sugih do medhit ya ora ana sing ngono ku mong, Mbah. Jare ana nggih. Mending nggih. Wonten setahun pisan itu perkara wajib. Perkara wajib iku. Karena diwajibno ya demah zakat iku. Ndak boten kudu kathah niki jenengan napa ana ngoten niku kotak amal nggih. Ora ana wong jenengan cemplungi ora krasa engko ben iso go. Apa ngerti iso dadi niki nggih. Payung ning gone benjang niku nang gone padang masar ora ana wit-witan mboten wonten lho nggih. Ora ana napa gazebo ora ana, wit-witan ora ana, tanah iku rata. Ora ana ledokan, ora ana anggel-anggelan gunung ora ana. Rata-rata ora ana wit-witan, ora ana apa-apan. Nggo ngapa mboten wonten. Apa-apan satu-satunya ya iki mau saking Allah iki nggih. Tikete 7 kelompok niki. Nah niki nomor 6 sedekah sirri, sedekah sing
rahasia. Berarti nomor 7 wa rajulun lan wong lanang mu'allaqun kang den gantungake dikaitno qalbuhu apa atine rajul bil masajidi kelawan pira-pira masjid long terakhir sing benjing ning gone hari padang masar entuk payung wong sing atine terkait karo masjid. Atine ku kepikiran karo masjid ngono andan Allahu Akbar langsung jenggirat. Moro masjid, moro langgar jamaah. Lah niki jenengan masuk niki nggih. Saged ta nggih? Nah adzan kok lagi buka toko, tokonya ditutup. Tutup langsung jamaah. Kok lagi ocek telone ditinggal sih. Bos aku tak sholat sedilu jamaah. Iki bijing sakit betul iki. Ora kesibu napa mbah-mbah ateng ditinggal. Niki wong sing atine terkait ning gone masjid. Ya iki kanton jenengan iki milih sing ndi iki monggo nggih. Nah ora kira-kira kok dengan bayangna iki sing kira-kira jenengan sing pundi. Nah ora kabeh nggih melu sing usek-usekan mau nggih panas-panasan nggone padang masar kemringet panik ora ana apa-apan ora ana bahkan ora ana pakaian pakaian wis lumayan adem kan pakaiane nggih kan pakaiane tutup kabeh injil niku. Qala dawuh sinten Nabi alaihi salam. Jedina teng Al-Qur'an wa mal hayatud dunya illa lahu wa la'ib wa innad daral akhirata lahiyal hayawan. Satemene kehidupan dunya iku lahun iku lelahan permadulanan guyonan urip donya iki guyonan walaib dan permainan artine ana bare ora kehidupan sing abadi iku waladarul akhirah lahiyal hayawan urip sing asli nggih urip benjang ning gone hari kiamat kados teng padang mahsyar mau selama pinten tahun ribuan tahun nggih. Ning dunya paling pira 50 70 tahun tok. Ning gone akhirat ribuan tahun. Mulane nggih monggo kita pikirake nasib kita nggih. Pripun jenengan napa pikirna niki kudune nggih. Nasibe awak benjing ning hari kiamat iku mau piye apa sing termasuk untuk aup-aupan iku mau napa mboten. Nah niku tikete saking niki saniki nggih wektu ning dunya. Mulai ana perkara sing kudu kita pikirno, kita perhatikan nggih kehidupan iki benjing ning akhirat ya. Ampun terlalu kata mikir nasib kita ning akhirat niku pripun. Iki Kanjeng Nabi niku mun ngeki bocah iki kan disepil nggih. Jadi ning akhirat iku bakal ngene panas. Tapi yo kowe nek gelem entuk apa-apan iki rahasiane wis dibocorno. Kanton kita purun nglampahi napa mboten nggih? Qala dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mau Ida jama'a nalikane ngumpulake Allah sinten Allah al khalaiqa ing pira-pira makhluk
nada monggo undang-undang munadin sapa wong sing undang-undang aina ing dalem endi ahlul fadli utawi ahli wong sing duwe keutamaan payakumu monggo jumeneng unasun sapa wong menungso wahum hale utawi unas yasiruna iku padha mlaku sapa nas siroan hale cepet-cepet ilal jannati maring swarga watatalaqqa mongko mapak hum ing unas al malaikatu sapa malaikat wayaquluna mongko ngucap sapa malaikat inna sak temene kita naro iku ningali sapa kita kum ing sira kabeh siroan hale cepet-cepet ilal jannati maring swarga paman mongko utawi sapa antum utawi sira kabeh benjing ning gone Allah ngumpulno ning makhluk ana undang-undang ning ndi wong-wong sing ahli keutamaan mengamalkan keutamaan terus ngadeg menungso sedang ngadeg pelaku cepet-cepet moro swarga dipapak karo malaikate takok lho sampean kok cepet-cepet moro swarga iki jenengan ki sinten kaya kuluna monggo jawab sapa unas nahnu utawi kita ahlul fadli iku ahli keutamaan kita iki wong-wong sing utama kok kaya kuluna monggo takon sapa malaikat ma iku apa fadlukum utawi keutamaan sira kabeh lho sampean keutamaane niku napa kalu padha ngucap sapa unas idza zalamna nalikane den dolimi sapa kita sabarna monggo sabar sapa kita kowe kok iso untuk dadi untuk pangkat utama fadl iku kepiye lho nggih kita kok untuk keutamaan iki nalika awak kita didolimi tiyang sanes kita sabar ora bales didolimi dijahati iku ora bales wa idza usina lan nalikane dieleki sapa kita afona mongko ngapura sapa kita terus meneh nawa kita iki dieleki dijahati tiyang sanes niku ngapura wis tak ngapura ora bales iki wong-wong iso entuk pangkat utama didolimi sabar dieleki ngapura gak bales nggih amben dielek wong semeneng ae didolimi hae dijupuk semeneng ae sabar iki sampeyan dipanggil untuk pangkat utama waya kuluna monggo padha ngucap sapa malaikat lahum maring unas udkhulu padha mlebu sapa sira al jannata ing swarga fa ni'ma ajrul amilin monggo iku utawi nikmat-nikmate ganjarane wong-wong sing amal jannatun utawi alangkah nikmatnya pahala orang yang beramal. Akhirnya dipapat karo malaikat ditakoni oh ngono ya sekono ndang mlebu swarga. Sumayunati monggo undang-undang al-munadi nggih sampun wektale men 30 menit. Nggih 30 menit sampun. Nggih mugi-mugi benjang teng dina kiamat kita termasuk niku nggih untuk payung repot nek ora entuk payung panase ngoten nggih. Mugi benjang kita termasuk 7 golongan sing angsal payung saking Allah.
maksud tiang-tiang sing gadah amal sing ditampi Allah angsal ridhonipun diparingi pertolongan saking Allah, paringi nikmat swarga. Amin ya rabbal alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbana alimna alladhi yanfa'una Rabbana faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fitinina Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbana alimna alladhi yanfa'una Rabbana faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fitinina Tabiyyasi inda kulli karbatin wa mujibi inda kulli da'watin wa ma'adi inda kulli shiddatin wa ya rojai ina tanqati'u hilati Allahumma ubat bisa nyandang bisa liwat Allahumma ubat muka-muka binaringan selamat Allahumma kitra kitri suge bebek suge meri Allahumma kitra kitri suge sapi suge Siril Fatihah.